Ken. Apa? Kowe tak anggap adik kowe iki. Lah kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Wong ya dulur beda. Tak jaki riwa-riwi. Jare sapa wong sing bayari panggah aku Aja guyu Iki aku nesu lho Ken. Aku anggapmu ora. Aku nesu iki. Aku nesu kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh, pacarmu sumbing no. Aku ning Solo. Pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Mutiar. Sing dia. Aja ngono Ken, sing kae lho Ken. Sing ndi? Sing dalang apa sing ndi? Pacarku mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki Lah kan. iya. Kok malah pamer iki piye iki? Kowe tak anggap adik. Serpek tutur. Kowe tak anggap adik kan. Saben pacarku bayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu kan. Kowe malah tega kan. Kowe malah selingkuh ning buriku kan. Kowe tega karo aku kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Sepurane. Sing greges ki ya pacarmu kok. Asline pacarku mbok godho kan. Aku orang godo lho. Bayu sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi ning gone pacarku kan. Udu aku Bayu. Aku. Dhewe sing jalan Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Mbak Yu ora mbok kirimi kan. Kuwi ngono tak kirimi fotone seksine wedhusku. Udu aku. Tak delok ning WA-ne transferan 500 juta ning gonanmu kan. Akeh men to. Kena pacarmu melarat kabeh lho. Akeh men 500 juta. Aku ora nyindet. Ki gayane lho kan gayane. Aku kok dadi murahan ngene to rumah saku. Mbak, mbok ganti to, Pak? Etok-etoke diwalik ya. Ha, diwalik. Diwalik ya. Pacarmu Biasane- selingkuh karo kae. Biasane kuwe sing rebut pacarku, Pak. Nah, iya, kuwi tukang rebutan pancen tok. Direbut terus. Sampake. Mbak sumpah apa piye? Ya. Oh, Apa? Kowe Nyapa? cah wedok kok murahan. Ora murahan iki lho nyapa kok murahan? Lah kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah pacarmu gelem karo aku lho Ken. Nek kenyataan lho ya, Pak. Nek kula ngoten mboten kakean ngomong, Pak. piye langsung biasane piye? Celeng pateni tel ngono, Pak. Kowe wedok iki. Sapak Pak. Bagi aku lebih karo kowe Ken. Perang kan iki perang. Gunung jeblok tak langkai segara geni tak geng langi. Wah, elok men Kuwi iki. lagu sekti kan. Lah trah aku ya sekti ya wonge. Mbak agit aku wedi karo kowe kan. Sapane Pak perang Pak iki Pak. Anger. Pak pedang, Pak. Jenengan kula geraji napa? Ojo. Aku ra melu-melu aku. Godo Pak, godo. Ya, Alah kecilian. celurit lho iki. Oh ya. Sitoke Pak aku Pak. Sing Aku, apik. aku tak ngasah celurit sik, Pak. Godo. Lah kok radil. Kulinoro ngene iki ta kowe. Lah kok radil, Pak? Kok radil? Kuwi landhep kuwi cian. Iki lho tumpul. Kuwi paling dikenekne gur kerih kok Lah iki kan perih. Perang Pak. Aja takon jenengku niken salindri lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan aku ora wedi. Kowe wis nglebut pacarku lonte. Wes. Jujur, Pak. Lah lek mati kabeh sing dalang sapa? Niken ya asem aku dikatutne ora. Lah, ini begini, Mbak Niken dan juga Birgita serta para penonton semuanya. Ini menjadi bukti bahwa sinden itu adalah kreatif. Walaupun tanpa pelawak dan dagelan mampu membuat jenengan tertawa dan terhibur. Inilah sinden zaman sekarang. Ngono kuwi. Salaman sik, Oh, jenis tukaran suwek. tenan. Salaman sik. Jane suto. Engko tak wae jajanku.
Apa jajanmu? Lah aku pedhot karo yangku gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah nyapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram. Astagfirullah, aku teman Instagram tok kan. Alah ndak percaya aku. Nah malih putus aku malih. Aja curhat nek kene to dikira tenanan iki. Oke. Ya wis barek ya. Terima kasih luar biasa Niken Salindri elok. Jinan tetap berdiri Niken, Mbak Birgita duduk Nggih, lagi. Pak. Ah, nggih, luar biasa. Elok tenan nggih. Sekarang hiburlah warga masyarakat Kepanjen Pace Kabupaten Nganjuk dengan lagu-lagu pilihan dari Ibu Lurah. Jinan nembang siji pisan kas, ya toh. Bar kuwi Bu Lurah saya beri waktu untuk memberi tali asih kepada para waranggono termasuk Niken Salindri. Pilihan tinduk Lestari Lamunan Pujaningsih karo Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, Pak. Kitir Sumilir? Oke, siap. Yuk. Nyuwun permintaane sing terbanyak mau Kitir Sumilir. Nggih. Kitir Semulir setuju? Sumilir, Pak. Oh, Sumilir, heeh. Aku ora apal nerangke. Nggih. Oke, Kitir Sumilir diaturake bersama Niken Salindri. Ini bintang bukan kaleng-kaleng dan juga Madangkara Group. Oh. Oh, hey, Niken Salindri, hey. Oi. Anganku ngambaran ngembet mega ngetong lintang seseluruh padang rambulan tak kalean nangendi si pancerina tak titipi kidang tegetak ing jantung lelungitan long-longan Hey. rambetan mesara-sara
biasa. Terima kasih. Iya, Bu Pak. Lurah, monggo menika Mboten seteng mumpung. mriki. Sing mriki nggih, Nggih, nggih. ngancani Bu Lurah nggih. Nggih, ya, tawa mriki Bu Lurah. Ya. Ku tak tang tak tang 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 tang. Monggo Bu Lurah, yuk. Monggo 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 Bu Lurah. Aturan minggat Dalu Bu. Tadi mriki Bu. Lah Pak Lurahe pundi to Bu kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku. Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng Waranggana utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged krebab kali Nggih. Mbak Niken sampun kitir jumilir sebab panjenenganipun Pak Lurah. Nggih. Nggih, Bu Lurah, biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh krebab lek teng Ponorogo langsung disawer 1 juta Bu Lurah. Mboten sing penting tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur nuwun. Pak Nggih. Dalang. Ya, Niki nggih. kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Butek apa? Buket, buket, Oh, buket. buket. Lah, menika tondo tresno saking Bulurah kagem kula lan Waranggana. Nggih. Mugi-mugi Bulurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin, Bu. Amin. Momong warga masyarakat wonten mriki nggih Bulurah. Matur nuwun ya Allah sami-sami. Nggih. Bejone Pak Lurah, degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cuantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho Bu, Pak Lurah teng pundi niki, Pak? Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu putra putrinipun soleh lan solekah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Matur sembah nuwun Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah panjen luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah Elah. Pak, ambune lho Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya to ngono iki. Tondo Alhamdulillah tresno. Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. Heeh. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to. Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa anggar digawani ATM aman. Nggih. ATM di. Ora ngerti ATM to sampean ya? Ndak ngerti aku ki. Aduh mesake. Lah piye apa njaluk tambah Bu Lurah? Ora sampean wis tetep sampean wis seniman iki kaya bapak lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa Masa mesti to, Pak? Bu Kesi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bu Kesi sedaya. Nggih, dadi bruk metutuk teng Bu Kesi, Lah, nggih. sing ngebrukne aku sing metutuk Bu Kesi kae ngono lho. Piye to Pak maksudnya? Bruk metutuk, aku untuk Metutuki duit. apa? Metutuki kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi duit ta mau. Heeh. Terus akhirnya tak tampa, tak brukne, akhirnya metutuk ngene Bu Kesi ngono lho. Oh, berarti tabungannya teng kene Bu Kesi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel duit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Oh, Makanya kula ngono nggih kuwi. ngoten to, bruk teng kene Mama Nggih. sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Wah, Amin. pahalane top kuwi. Amin Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng kene dunia seni, Pak. Amin. Lah nek dunia ndilirane seni.
Karena dunia Kan dunia entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi aku tuh bertahan supaya tidak surut. Caranya piye kan? Tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Pak. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya, saiki nembang nek. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge tak selani siji sampean bisa istirahat terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari lamunan pujaning sih. Aku jane sir nyanyi pujaning sih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemetitin kok gorokanku cepot. Iso didukne. Koordinasi karo kanca-kanca iso didukne. Iso didukne. Oh iya. Pujaning sih wae nek. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas no. Noval semangat ya. Nanangi nganu lho Pak wis kebelet duet karo aku lho asine. Oh ngono. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar pujaning sih wae. Oke, siap. Apa engko kere-kerean pas wis dikukuti ngono kae nanang nggih nanti celok ngono kae. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih, nggih. Yo coba bisa istirahat dulu. Yeay. Engko dingkas. Nggih. Saiki ganti sapa? Ah. Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah, disuwun berdiri. Yo men jumeneng cublak suweng dados. Yo. Karo iki ra entuk nesu lho ya. Enggak, Pak. Ora tau dirusui to kowe. Mboten Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong Pak. Sebabe? Sebabe dhek ngeyel Pak karo aku Pak. Ngeyel campur ndablek ngono. Betul. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut kula nek dikandani manut. Kula Heeh. diarahne penak. Ya toh, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat toh, Pak? Kok sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Nah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Boten Pak, boten ngoten Pak. Piye? Mergo saiki Winong pun enten pasangane ngoten lho Pak. Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Nggih blangon kliwir to. Pokoke sing nganggo Ah iya. Tetangga 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo coba kaya apa? Nggih. Niki napa to Pak? Ya engko ninggal Kembang. katresnan. Wah. Nggih, ngono nggih. Apa no? Kangen Sembarang ku manut tanpa upama. Boleh. Ya, nggih Pak. Oke. Ya nang, coba kaya apa? Winong Nawangsih. Kangenku tanpa Nano mung sliramu
Mbak Birgita Ayu. Ya. Nano. Yo, Bir. Ngeling ana rikala jaman kepungkur. Winong. Seliramu. Seliramu nate ngendika bareng berdua, ya. Tresno lair trusing batin. Nah, tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang keraya-raya ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya mboten kata lumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya, Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk mongko sok tanggal 2 November awake dhewe sowan ana ing UNER, kampus UNER Surabaya. Dies Natalis. Kaya ngono kuwi. Yo diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Ninggal katresnan saking Kendang. Monggo Mas Noval. Yuk. You
joget kaloro. Berdua. Terima kasih Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Saya sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti sekolah ora keter yen pacaran trimo dikipatake. Ayo. Mula kaya Mbak Birgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare. Ayo. Tamu wong lanang ora oleh mlebu. Lawang ditutup krekep terus metu cendela. Ayo, terima kasih. Bocah hayang. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon Malimbar ngantos Pace ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi channelipun Jodipati Pak Utis sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo.
Lestari Ken niken. Nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis, mangke pamundhutipun Mbah Lurah ngesake kutut manggung kula aturaken wonten ing gara-gara sing pas wektune. Ha ya. Apa iki? Genduk niken Salindri. Jan. Mik yo nggo dhewe. Ha iya, pancen yo golek penake yo. Rego piro? Rego piro ngene? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya? Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono, batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Iki Oh. wae mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rega-rega 150 juta apa pira ngono? Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak, mboten, Pak. Ora ganggu suara dan karaktermu Mboten, to? Pak. Aman to? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho, kuwi lho, rungokno kuwi sindan-sindan Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya to? Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mawon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ya. Nggih, ning wesi. Ayo. Loh, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampeyan gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo saiki Ya kaya Allah. perunggu ngene iki wis angel golekane. Timah iki khusus jaman biyen. Saiki sing wis Niki larang. jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase, ngoten lho. Iki wis dudu nangku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak ya. Iya no. Iya. Wah. Lek bojone seniwati lho, lek ora seniwati ya angel diarah ning Oh gamelan. iya, iso tak golek dalang aku, Pak. Nah, iya, amin. Wis pokoke ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Nduk. Anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe ndek jaranan Sarito. Seperangkat alat jaranan Iya. serta barongan. Ah iya, barongan beserta dengan pecutnya. Ngono kuwi ngo. Yo, Lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa nggih. Sing nderekne Mbak Putri ki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri enten Bude. Nggih Iki nggih Bude kula, terus enten Mas Rijal. Pun lahiran buke. Dereng. Dereng nggih. Ketingale kok bulan niki, Pak. Bulan iki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Pandam ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Yang artinya Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Godhong pandam sing damel sego. Kae jenenge pandan. Pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo? Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter mbanyol ayo. Niku jaler napa Stri? Sing endi? Pandam niku. Ya Putri no. Oh, Putri. pandam. Wis ge calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Loh, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari tuan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho Pak, pamane kula tumbas klambi. Lah liyane nggih melok meri lho Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya Pak. Kaya Bu Kesi pas laire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk. Wih, jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu ora lair-lair. Terus? Adikmu ki lho rambu rangkung ki lho. Nggih. Akhire tak getak. Le, Nduk, ndang metu, dalane nggih gentenan karo bapakmu. Dalan apa, Pak? Lestari monggo, dados. Anu, Pak, dalan bayi. Malah dicethake. Ayo. Nggih to, Bu. Ngono kuwi. Dengan dijahit napa mboten?
ora dijahit diobras. Nggih. Maksud kula operasi napa normal? Oh, operasi. Operasi kabeh kae, adik-adikmu operasi kabeh. Oh, nggih alhamdulillah. Sampeyan mbiyen operasi apa normal? Kula normal, Pak. Wah, iya. Alhamdulillah. Mamah niku pas metengi kula niku to. Heeh. 9 bulan niku tasik ditinggal montoran piyambak teng kene pantai lho, Pak. Wah, 9 Langsung bulan. benjinge niku langsung merocot kula niku. Oh iya. Mbokmu mbiyen nyidam apa iku iso duwe anak kaya sampean iki? Ngidam napa nggih, Pak? Kula mboten ngertos nggih. Ngidam napa? Oh, ngidam iwak sumbing, Pak. Iwak sumbing ki apa? Dimaem to. Lah iya, heeh. Lestari ya, Nduk, niki kan. Nggih. Oke, yo. Diaturake bersama Madangkara. Muga-muga kabeh lagu-lagu sing diaturake bisa dadi srana panglipur penggali para warga masyarakat ingkang Nggih. kepareng rawuh wonten ing lapangan Pancen. Yuk, dados. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wangi semi arom kambange melati dasar wolani dadari ngabagas satya rumah sanallah sasata biaring kartika kadya puspita ing nendra kanjang kapi tresna Oh. rasa tresna kang sejati manggi lestari kangidong kembang suci yang semi sak jroning sepi cahya madangi saratri kadya kambange ati angen-angen kula lana tangan miteri tanpa wangana lumakon nambah semarang kabagyan banget manis sinawang Madangkara Niken Salindri lho iki. ada mas apa lagi? Wah. Awas. Walang bakas satya rumah sallallahu sasar biaring kartika kadya
Monggo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Matur sembah nuwun Ibu. Nggih. Nggih, amin pangestune. Nggih. Terima kasih. Iya. Mengko lagu-lagu liyane diaturake nggen goro-goro ya, Mak. Mergo iki nganjuk, Nduk, ing antarane lagon, lucon lan lakon kabeh kudu kecakup. Iya, bener. Intine selamat sukses untuk sedaya para warga masyarakat ing Panjen mliginipun para perangkat wabil khusus dumateng Mbah Lurah Sugeng. Hayu lan rahayu. Ya. Yo, rarakit mbacutne gelar cerita. Monggo.